Hot sontolot. Het sentel het. Lemek turu sing diarani karpet. Jenang disa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge kepet. Loh, apik lho, Mas. Iki untuk kaya ngene iki efek kakek ngerokok ditebu ngene iki. Mas Budaya. Aku yo anggota kok yo. Aku ki yo anggota. Alhamdulillah. Juara 1 loro aku yo 3 awake dhewe iki. Nggih. Seniman ulung kok yo. Nggih. Selamat malam wong bagus. Sugeng dalu Mas Gareng, Mas Cangi Kritik, dawuh katimbalan. juga Mas Kluthuk dalu menika awake dhewe sowan wonten menika pok-pokan. Nggih. Pok-pokan utawa gudang gudang apa ya garasi lah lek ngarani kena diarani garasi juga karena timbangan ya kena nampa dawuh timbalanipun Pak Sunardi utawi Pak Ngganong. Alhamdulillah. Dadi menika bos tebu ya bos trek sak panunggalane. Tebu menika anteping kalbu. Dadi niate sing bener-bener wis mantap nggone buka pok-pokan iki supaya rezeki ke depan bisa melimpah sak keluarga uga Ude Jaya Mulya menika dipun paringana berkah. Tebu pemangge panjenengan manteping kalbu. Mawi penggalih kula nika tetep dadi ati sing bulat. Wo tetep dadi ati sing bulat. Nggih, tegesipun tetep komitmen dan konsisten. Oh. Pak Nardi menika luar biasa. Titik-titik mesti gelar wayang kulit. Setahun iso ping pindho ping telu barang penjanipun menika. Kaya dalu niki kula panjenengan pikantuk kanugrahan saya. Lah, Jan kaya kula niki kesiram banyu adem. Kok sik datik dalem. Sing ngomong kok mek aku karo kono to. Lah liyane ndi kancamu? Angkin ke pan-papan, Mas. Cek to rene iki iki pantomin apa piye to? Jok klutuki ra iso fokus, bojone nusul kae apa. Oh, anu kowe kudune ngerti to bengi iki ning pok-pokan Lutuk. Nggih, Mas. Aku lek ro tebu-tebu ngene kelingan sing ngibah. Kowe mula to. Nyambut gawe iki sing konsisten. Ora nyambut gawe ra ngerti kahanan. Bojone dijaki didandani kaya ngono ki jale. Sopo ra kaget. Mas aku. Bojone dasmu. Kuwi penyanyi Mbak Maya Praga lho tak dieleh kuwi rumah saku. Tak kira bojone kluthuk to kuwi. Itu bintang tamu nanti digolekke nggon sing pas. Iki bojo sing keloro iki. Ngono lho. Bojo kedua ning omah, bojo kedua niki. Oh bojomu loro ta? Nggih, Mas. Lho, perasaan sing loro kaya sing gender. Kok sing gender? Ora ning dindingkon kok ora penak nggon ngomong. Alhamdulillah. Ngeten lho Mas Kluthuk. Ya. Kula sekali sampean ku timbali Pak Nardi. Pak Nardi. Timbali Pak Nardi dalam rangka ngresmekne warunge Pak Printung menika. Ora. Apa warunge Pak Trintung mbok sebut kuwi ngono wis fasilitas. Fasilitas angger cangkruk awake dhewe ning kono mesti penak. Ngono serwet Mbah Daya ngono lho. Tegese ngene lho. Wong ki nulato kaya Pak Printung. Apa? Maksude. Ngeten. Kula sakniki rada jelas niki. Wis rada padang. Dandan ning tebon-tebon. Mas aku piye. Barang tak stageni lah kok apa godhonge tebu mlebu ning kene. Lah iya lah iso kiroken kowe engko. Pak Printung ki hebat. Heeh. Aja ndelok jenenge Pak Printung. Ning Pak Printung itu bahwasanya kita bisa melihat secara filosofi itu bagus loh, Bos. Maksudnya filosofi piye kok entung kok bagus Lah, ya? nun sewu. Pri iki saka tembung prigel. Dadi wong ki kudu prigel, contone Pak Prigel. Nardi. Pak Nardi, beliaunya prigel proses dari bawah, akhirnya menuju kesuksesan. Amin. Jadi seseorang tuh jangan melihat suksesnya, tapi lihatlah prosesnya.
Biyen ki Pak Nardi ki rekoso lho. Dan alhamdulillah sekarang sudah sukses. Ini saya bangga karena kesuksesan Pak Nardi sukses menika bojo kula nggih sukses. Loh. Iya, Lah apa hubungannya karo Pak Nardi bojomu? itu kan pemborong tebu ya. Ya petani, ya duwe armada. Bojo kula menika koleganya Pak Nardi. Loh, masa Kolega kerja menika- relasi. relasi. Loh, kerja sama apa? Kerja sama. Pak Nardi iki bos tebu sing luar biasa. Bojo kok. kula nggih nyambut gawe. Omsete iki ora mek trimo atusan yuta miliatan kok. Bojo kula rekanan. Bojo Rekan, kula- maksudnya nggih. piye? Hubungannya piye hubungannya? Bojo kula iki nggih nyambut gawe yang berhubungan dengan tebu. Oh. Bakul es tebu. Iki sak mentok. Omong lek bojomu bakul es ya. Loh, tapi es tong bakul es kok dadak rekanan karo Pak Nardi ngopo? Tapi omsete non sewu lho. Iki non sewu sedina niku entek lek rong tronton, Pak. Es tebu kuwi. Es tebu tok niku rong tronton. Gek kuwi terus telake sak piro. Loh, Terus sedina entek piro kok nganti. Dadi omsete entek rong tronton. rong tronton. Lara-larae piye? Lara-larae mbiyen bojo kula nyambut gawe jaman semono tenggene Pak Nardi, jaman Pak Nardi kene ning boto kene. Lah riyen nika. Heeh. Ade kan nate to nika. Iya. Akhire kula terus napa niku sharing. Heeh. Terus Jo, iki awakmu ki bojomu nganggur. Nggih aku. Akhirnya wis ngene wae, tak wae pekerjaan, tak stoki tebu, mbuh piye caramu, akhirnya bojo kula dodol es tebu dan sekarang sukses. Iso budidayakan. Budidaya. Sakniki sampun 50 cabang. Masyaallah. Dan es tebu kuwi. Es ki iso 50 cabang. 50 cabang. Elok iya. Es batu menika sedina niku entek setengah pabrik, Pak. Wah, lha kuwi termasuk gede lho. Omsete non sewu omsete niku sedina niku 75 juta. Edian. Lah ki nek giling tangane bojomu ra kiting to kuwi. Ngawur ya mesin saiki mu kok. Wah, duwe mesin. Mesin, sekarang tuh mesin. Es ki setengah Es ki pabrik. setengah pabrik, Mas. Plastik ki ya. Nggih. Plastik ki sakniki entek 3 pickup. Sedina. Sedina niku. Wah, yo sak pikepe Bakul heran. es tebu kaya ngene, Sak Mas. pikepe sak plastike Sak telung iki. dina. Telung pikep. Karyawan niku sampai saat niku sip-sipan, Pak. Karyawan niku sip-sipan. Akeh banget. Saking akeh niku kula niku Dadi karyawanmu enek iso dhewe bengi dhewe. Iya, karyawan niku kula niku senajan tok bakul es tebu niku karyawan kula menika 1.500. Wah. Berarti bojomu ya pengusaha. Pengusaha Lah kok sukses. ngungkul-ngungkuli karyawane Pengusaha sukses. Puskesmas kuwi. Lah ngungkul-ngungkuli Pak Nardi Lah, no. nggih. Iya. Karena saya mempunyai resep sendiri. Weh. Resep. Nah, begitu saya buka cabang ada 50 cabang. Oke. Saiki bojoku sakniki pun tutup, Mas. Loh, Lah nyang apa? kudune nek nggon semakin berkembang, semakin bagus, prospeknya juga semakin luar biasa. Iki kesalahanmu. Bojoku sak durunge buka cabang kuwi mesti gawe resep terus diincipi dhewe. Oh ngono. Cocok apa ora? Heeh. Begitu ngincipi enek 50 cabang, krep ngopo jadi ngincipi es tebu, saikmu kencing manis. Wow, sik rene. Mbak Amin iki coba Amin lho. Rene. Coba Amin. Tak kira lerene lek mergo Tak kira bojomu kene lebuk mergo kesel kakean aktivitas. ora mergo cabange sangke okehe dhek ning omah cukup dadi CEO, tak kira ngono. CEO napa bojoku lho nruntus kok. Tapi ora kaya Pak Nardi, Pak. Piye Pak Nardi? Pak Nardi iki nek duwe gawe ora gemen-gemen. Ah. Dalu niki syukuran kanggo warga masyarakate, delok wayang, delok hiburan ya insyaallah mulih nggawa hadiah. Karena Pak Nardi iki ya juragan tebu, ya juragan transportasi. Heeh. Menika hadiah pun dicepakne kali Pak Nardi, hadiah utama menika truk menika muga-muga dadi nabrak denggelmu iki kok iso. Kuwi Wong kae iki pancen nggih transportasi secara akomodasinya gen kepenak leh usang-usung tebu lho. kok ya. niki kula lali neh mau. Apa? Tegese prigel mau ya tak terusne ya. Ngecene. Aku kaget aku muni prigel ngono mergane kancane nek sing mak tratap. Pak Pri iki prigel. Oh. Pak Nardi menika ini Pak Nardi ya. Pak Nardi, Pak Ganong. Pak Ayo. Ganong menika iya. Lah kowe tepung apa urung kok ya? Lah, Pak Ganong kali kula ngeten lho, Bos. Lah kudune titen no, sing ndi njajali? Pak Ganong kali kula. Ayo. Endi wae? Ayo. Ping 3 diundang kok ora apal iki Luas kepiye, aku. Jajal? Nah. Pak Ganong menika. Dateng mobil menika. Pak Ganong. Eleh. Tenanan apa ora kowe iki? Iya, aku demo cacah lho. Lah, dia mau cari sapa? Aja mung cacah lemu kemaki lho. Ya tapi ya Nek ngerti dhewe berarti kuwi teruji ngono lho, delon piantun koyo ngene lho. Walaupun beliaunya sukses, tapi mobilnya sederhana. Heeh. Iki menunjukkan bahwasanya beliau itu andap asor, Pak. Weh, sugih ora malih. Penak ora ndangak, sugih Sugih bondo bondo. ora pamer dodo. Menika Pak Ganong. Masya Allah. Walaupun usahane sukses,
Montore sing didudune wong-wong niki. Lho kene mboten. Asline ning omah niku ya mek niki tok. Oh tak. Tegese niku ning tegese ning omah ki enek Alphard Fortuner, Pajero nggih wonten. Tapi beliaunya itu tidak sombong. Iki contohnya kaya Pak Ganong. Prasaja. Lah kowe mbok ngono kuwi karo bojomu ya prasaja. Kowe kudune ngono. Napa? Bojomu klambi ra perlu apik-apik. Kaya bojoku tak tukokke daster 30.000-an wis gelem. Ngono. Kowe iki 30.000-an ngisi-ngisini ya. Jenenge wong ki jenenge wong apa? Gemi. Aja gaya hidup. Oleh ngirit oleh, gaya hidup oleh. Tapi lek perkara daster sing 30.000-an ki sing cilaka aku. Lah ngopo? Lah ndek iki aku pas dolan ning mahmu isu-isu jam 7. Nggih. Bojomu nggih daster sing 30.000-an, Bos. Heeh. Tipis to? Tipis. Tipis pol. Lah kok nyegat bakal letek. Tangi turu. Barengi srengenge metu. Srengenge metu. Lah kok pas dingkluk ini aku pas teko to ngarepe main ning Semarang. Terus Lah kok dingkluk ini tak sangko kadan. Loh, Kritik mosok arep jangan tewel iki aku ya. Karu we. Apa Kae dudu tewel. Apa kae? Wong kae tas kulaan kates Australia kok. Lambemu. Kok tewel iki. ngono kuwi dicek sik to tewel tenan apa dudu. Wes tak jual tas tenan kok. Lah butuhe ben akurat kok ya. Ngono ki nek roh ngono ki mbok yo ndangkep piye lego praktikal. Dilekne ta? Lah ngelekne piye yo tak nggo tonton-tontonan. Malah nonton kok ya. Jangan ganji. Tenan kok ya. Gundulmu. Beliaunya Pak Nardi. Pak Nardi. Sehat nggih, Pak nggih. Min. Izin, Pak. Wah, Pak Nardi menika luar biasa. Wayangan bolak-balik wis tenan dari dulu penanggap wayang yang paling kerep rumah saku ning daerah Kediri iki. Iki Pak Nardi tok. Ngomong iki kok. Kuwi didolne tebuhe turah nganggi banget. Tebu. Oh, didolne tebu piye to lho, tebune sak pirang-pirang. Lelake mulane ben Turah blawah. muga-muga dongake turah, payangan ora mung bengi kita. Iya. Ning esuk wulan ngarep ya wayangan ngeneh. Lho penjane iki plastiane pokoke buka pok-pokan, tutup pok-pokan, mesti gelar wayang. Mula tembunge pok-pokan. Nah iki genahno tuk. Genahno tuk. Nek tembunge Pok-pokan ki apa? Pok-pokan kuwi lak mesti ana nama membawa makna to ini. Heeh. Pok-pokan. Apa artine? Cacah sing ora ngerti sinden-sinden jarene pok-pok. Jare pok kecepok ngono wong mlaku ning banyu. Iso ora kowe? Iso ora? Aku ki nglenggono nek ra iso. Pok-pokan iki ngerti ora? Mboten. Ngerti ora? Mboten. Ora ngerti kok ning ngarep. Lah kudune pripun? Buri. Lah itu. Nah ngono digenani sing ra ngerti ki ning mburi, ngono lho. Pancen sedaya Nek ngerti ning ngarep ora apa-apa nek ra ngerti ngalih ning mburi. Sru imbal-imbalan. Yen ngerti ngomong ngerti yen ora ya ngomong. Nek ngerti ning ngarep nek ora ngerti ning mburi. Aja sok dadi wong sing keminter. Aja congol cumongon. Lah iya no, nyapa to kok Yen dadak. kowe iso ya kondo iso, yen kowe Ora ya kondo ora. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Iya. Mergo iki ngartekke pok. Pok-pokan. Apa? Wis ora kowe? Mboten. Ora sok ning ngarep kowe. Lho lah piye? Buri. Ning mburi no Dik, kowe iki ra iso kok ning ngarep jan rumah saku kowe kuwi Wong kok. cumongol-congol rumah saku kowe iki. Lah garangan pring kok melu nguri to. Lah kuwi nyapa Tapi tuh? nyapa kok munyer rene iki? Aku yo ora iso. Lah lambemu. Lah tak kira lek kowe iso nggenake kowe ning ngarep. Pak Nardi wonten ngrika lho. Pok-pokan. Pok. Pok iso ketembung pokok. Pok. Pokok. Oh pokok. Pokok utama itu yang di pokok kok kopok piye to? Oh berarti ku Pokok. aku mau ngomong piye to? Kopokmu. Lah kowe nuk sing ngomong. Kuwi kleru lho. Ngene, Kok ngene. mau baleni lho. Ngene. Kuwi kleru. timbang geger antara pokok karo kopok sing bener dadi siji pokok kopokan ngene. Ora. Pok. Pok iso ketembung Alon-alon. Apa? Soale iki tontonan ki yang iso mengedukasi ya seniman ngene iki. Lho iya no. Aja ki apa kok nyenggoli ning pok iso ketembung. Kowe nek ukaramu apik, tegone mesti apik. Sing genah lho Dik, Nggih, nggih. genahno. Gitu, Mas. Kakangmu sing cetha lek mengartikan. Nggih Mas Rudi. Soale sing nanggap ki ya piyayi sing bener-bener budayawan tenan. Aja nganti mleset. Ya ya. Nek kowe mleset kancane ya melisih. Bener. Isin wirang lho. Nggih no yo sampean kula sing ngejak jenengan. Wirang lho, wirang aku sing Nggih no kula sing ngejak jenengan. sing lepon aku. Elek siji elek kabeh. Nggih, nggih. Ngono nek kowe wis gelem nampa bayaran berarti secara Mel aku yo teng pundi Mas? tak pok dasmu. Kok tak pok ndase iki piye to? Marah iki lho. Lah mungkin iki apa menjelaskan apa arti sebuah monggo. makna pok. Dadi kancane ora oleh omong.
Ben Mas Kluthuk sik yo jelasno. Awake dhewe meneng. Pok menika saka Awake dhewe lek tembung ngomongne pok-pokan ben dijelasni karo Kurang gagas. sapa Kluthuk. Aku Kowe karo aku ki megur ngetutne ngono wae. Dadi adilak ning manut ta to. Dheke paham. Wong aku ki apa? Wah, kula iso. Iya. Ulur ki nek jenenge Iya lho. nom iki kudu ngalah. Yo ngalah no, aja sak sirmu dhewe. Awake dhewe ning kene kerja sama. Yen maksa Aja- ora kepenak. Lah gak penak no. Dipeksa ya apa wae mesti Pok. gak penak. Lah Loro. kok panjenengan lah ning Iya. krana pelengkap to. Lho iya no pelengkap no bengi iki Pak Nardi syukuran. Pok-pokan ben dikenahne karo Kluthuk ngono lho. Mas, Dalem. lek jagongan nggone warunge Printung ngono ya. Kok nesune to. Lah wong kene apa jelasne lah kok malah kono jagongan lho iki. Lah adikmu ngejak omong ae. Kono kuwi nyuwun izin sik pangapunten ingkang kathah Mas Gareng. Kula badhe medharaken menapa to pok-pokan ngono lho. Nyun pangapunten Mas Budi Eh, Gareng. unggah-unggahmu karo Kyai Sepuh iki kok nurung ngene. Kok kene rono jengkeng. Sik, Tik. Iki banyolan iki aku rung sinau lho. Iki sirmu piye iki? Ayo. Ha. Nak Iki piye jane iki tak busanamu ki Surakarta Hadiningrat gawe tatanan attitude etika budaya. Laku dodok ta? Karo Kyai Sepuh ya-yaan kok unyuk-unyuk ngene. Lho kuwi jenenge ora ndek aturan. Mosok unyuk-unyuk pok, unyuk-unyuk pok ngono iki ora apik. Lah sikilmu lho tak suwaduk tenan. jare mlaku ndodok gitu. Dodok ki nggawe aturan ora kok. Iya piye to aku gumun kok melu Nah, awakku gila, contoh ki lho, contoh ki lho. Lah. Iki plek. Lah. Nah iki ngene. melu Kalem. sise uang Wis lho. kalem. Plek. Ya, penak lho. Lho. Plek ini Lho. lho. Lakune lak mirasa to. Lho, ngene, Mas. Kaya nek sing kecepit ngono iki mirasa, ngono lho. Kowe mau buka ngene to. Kowe ra nggih kathok lah kok sinden. Wah. Malah aku jajal kuwi anu totonen Tik. Sikilmu mau. Sikilmu lho. Lah ya ampun. Lah. Tak jejeg dasmu kok engko susi ya. Ngene nek Kalem Nek Ngene. gak iso ngene, kaya ning nggone kraton kae. Nah, itik. Ya ngono kuwi. Iya jajal. Lho, Sik. Kowe iki kecepetan. kowe lek kecepeten ngono kaya kanguru lho. Gah aku Bentang aku. teko ngono. Tak jane. Laku. Beh, melu kowe uang metu siswi aku ya. Sama klitik malah angel kok. Kowe nek melu aku gak kena tak toto melu cepet. Caploke Ngene ya. Kurang dek. Kurang dek iki lho. Lah. Dekne. Engko lek kendeken nyeret ngene. anu to klesreh to. Mbahmu. Iso teko kene bundas. Lah piye kok ndek saya ndek priyo serek ini kok mah itu bundas. Gak iso mbayar. Aku. Kowe lek apa mau budak. Aku nggumun sing nyeret ki apa? Jarike iki lho, Bos. Oh jarik to. Jarike iki lho nyeret. Tak kira lek jarik, tibake jarik to. Aku lek bayangne umpama bundas lho. Ha. Terus bojone kan kowe betadin. Ha terus Ndane oleh iki apa? Poci yo koyo ngene iki ya. pok-pokan yo. Apa kan? Jelasno. Kenalan iki ditanggap piantun. Lho yo. Bapak mirsani, ayo. Poki pokok. Madhep ora ono apa Pak nyawa. Adi ning kono lho. Ngono. Poki pokok. Iya kok menteleng rene kok iso. Saka tembung pokok itu Bapak di sana lho. pok menika pokok. Lho kok nyawat kono lho. Pak Nardi lenggah ning jero mobil ka lho. Metu to, Pak. Lah kok malah meksa kok ya. Oh bapak nyaman ning kono kok iso. Pok iki pokok. Hmm. Beliaunya Pak Nardi itu yang diuntukkan, yang diutamakan adalah kepentingan pokok, kebutuhan pokok. Jadi internal itu yang harus diutamakan baru eksternal. Oh. Apik bahasane. Aku ngomong pokok, aku ngomong internal, itu keluarganya dulu. betul. Pak Nardi membina rumah tangga itu baik dan bagus dan sejahtera. Dan memprioritaskan kepentingan keluarga dan memprioritaskan kepentingan kebutuhan keluarga. Dan pada akhirnya mementingkan kepentingan karyawan. Oh. Karena prinsip dari Pak Nardi itu adalah happy wife, happy life. Wah. Apa kuwi? Ya kuwi sing keseret. Happy wife, Happy wife, happy life. happy life. Artinya Bahagiakan istrimu, maka hidupmu akan bahagia. Alhamdulillah. Pak Nardi membahagiakan istrinya. Iya, iya. Dan akhirnya beliaunya bisa membahagiakan dan dibahagiakan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Amin. oh, gitu. Lho nggih. Masuk. Jadi pok iki Pokok, pokok. Oke. Yang kedua pok neh. pokan. Pok iki kapok. Popok yang kedua kapok. Kapok. Pak Maksudnya? Nardi ora kapok.
proses itu pasti akan ada kegagalan. Oh ngono. Tapi beliaunya ora kapok, beliaunya akan selalu berusaha dan mencari lini dan mencari apa yang menjadi kesuksesan dan goleki kegagalan itu apa? Penyebabnya apa? Dan beliaunya selalu mencari dan akhirnya menuju kesuksesan. Mula ana tetembungan air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan ya kaya Pak Nardi. Beliaunya seperti itu. Ya ini enggak terlalu banyak bahasa, enggak terlalu banyak bicara, tapi bukti kerja nyata. Kerja nyata yang selalu diutamakan. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mula kaya Bapak Nardi, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Ngono. Ya. Jadi proses itu penting, Pak. Pok. Pok. Saiki karek an. An ki insyaallah beliaunya Pak Nardi dan keluarga dan karyawan saka Ude Jaya Mulya. Insyaallah an ki bakal antuk kanugrahan saking Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tepuk tangan buat kluthuk, tepuk tangan iki bengi iki menjelaskan luar biasa apik banget iki. Iki ora mung karyawane tok, tapi penonton sakmene mbane. Insyaallah menika sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Didohke bilahine cedhake rezekine. Amin. Iki lho, Mas kuwi ngene iki, Mas. Kakangku ngeten iki. Pokoke pintere jam-jaman, kok sak jam luwih goblok neh iki. Ora lho pinter iki pinter prewangan po. Ya pintere ning jam-jaman. Kowe iki rungokno ha kita. Kowe nek lah, kowe iki ngilermu ya jam-jaman. Bocah ganteng-ganteng kok banyu. Adikmu ku lho. Niki kawan bayi. Oh, kawan bayi. Asmanipun Bapak Nardi. Narki saka tembung narima. Menungsoku kudu narima ing pandum. Wong ki lek diwehi jatah, diwehi apa rezeki sithik akeh saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, kita harus mensyukuri. Amin. Karena dalam bahasa saya itu bisa dikatakan bahwasanya orang itu jangan bersyukur dari apa yang kita dapatkan, tapi kita mencari apa yang kita harus kita syukuri. Loh, Dadi ora kudu bersyukur ning goleki goleki apa sing gak disyukuri. Oh ngono. Apa sing patut disyukuri? Betul. Dadi awake dhewe wis mencari apa yang harus kita syukuri, insyaallah ora duwe jiwa iri, dengki lan srei. Niki Mas. Niki. Kakangmu jan luar biasa. Kas balik jam-jaman iki. Oh ngono. Goblok nek. Ngono. Bapak Nardi. Dina-dina tansah nyenyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh. Wong oleh budidaya ning awake dhewe aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hidup bermasyarakat. Insyaallah kita akan hidup bermasyarakat, akan bermanfaat. Apa meneh awake dhewe gandul ana ing oleh syafaate saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, ngoten lho, Bos. Kuwi dadi narki-narima iki dina-dina tansah ndedonga. Lah Pak Nardi ki parapane panggilan akrabe Pak Ganong. Ganong. Apa artine? Ga menika saka Pak Enggak menika saka ngangge NG nek celukane. Jane Ganong jane, tapi kaprahe kan Ganong. Enggak menika saka tembung ganteng. Oh iya kowe arep golek undak-undakan ketoke kowe iki. Apa kok diundaki? Iki bayaran dilonge senenge ra umum kok. Lah nyang apa? Kok diundaki? Lah nyang apa? Bocah iki nek diundaki ra gelem, gelemane dilong. Ya engko tak longane engko. Enggak menika ganteng, Pak. Ganteng. Beliaunya dadi wong ganteng, nyatane bojone tresno. Amin. Tapi aja ndelok wong ganteng karo wong ayu dari secara fisik, karena kita bisa mengatakan bahwasanya biasanya ada wong Jawa sing ngarani ayu kuwi tresno, dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Wah, Inggris nek. Loh, Tokno. Bocah artine piye balenono. Aku selali iki aku. Anu ipul-ipul ngono, apa ipul-ipul mau? Wong ki aja nyawang rupa. Aja nyawang rupa tegese wong lanang iki ketok ganteng mergo awake tresno, nyawang wong ayu mergo awake dhewe tresno, karena dalam pepatah utawa kata-kata bahasa Inggris sudah dikatakan bahwasanya beautiful because of love. Oh, Beautiful because of love. Ipul-ipul wis bener. Ayu kuwi tresno. Ganteng kuwi tresno. Oh, dari segi perasaan. Dadi kaya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki. Hah? Kula ning wandi bojo, karena saya cinta terhadap istri saya, akhirnya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki nun sewu. Ya tetep ora gelem ya. Pengen aku jadi. Mbiyae kudune sing ayu mek bojomu. Imanmu ki ya tetep. Kok pengen iki lho. Bojoku welek. Sajake pengen tuku. Ngono. Piye to? Wong bojone iki ayu dhewe kok sampean ra ngerti. Lek kalih niki nggih. Kalah kalih bojo kula. Sapa asmane garwamu ke? Bojo kula jenenge Asli. Asli nggih? Heeh. Jumini. Lah mosok. Bojone niki jenenge asli niku. Aku lek garwane kan hafal. Mergo pancen karo aku kulino. Golek es tebu.
anu Anjarani kae sapa? Anjar sapa Nduk? Anjarwati Klitik. Anjar Wening, bener ya Anjar Wening. Anjar Wening. Aku. Nek bojone niki jenenge Srianing. Sriani. Oh Mbak Sri. Nggih, Mbak Sri. Sri kapan kowe ani kuwi ta? Sip. Kan Sriani. Wong ngono ta. Heeh. Dados alhamdulillah. Ya karo ndonga, karo nembang. Siap. Nembango liwat donga buat Oke. pok-pokan Siap. Ude Jayamulya iki ya. Cakep, Kok siap. Ngangge seretan piye lekmu? Yo. Anu iki panjen kejaba komedian Klitik iki ya juara macapat. Lah. Heeh, juara macapat to tahun Wah, ngawur kok. 55. Kok maca pat pedhek iki maca ra tutuk kok. Maca lu kok, maca lu. Maca pat iki maca ra tutuk. Maca Jenengan saged Saged. gamelan napa? Sembarang. Lho campur musik no. Awake dhewe iki ya seniman ki ya kudu gamelan iso, musik ya iso. Coba iki Mas, nyuwun kote Mas, minor Mas. Soale panjen kulino. Ndek iki ning tanggung arep tak susul jane kuwi iki. Ning tanggung ndek iki aku arep nyusul. Ampun Mas, ampun. Keturunan aku. Ampun. Lah nyang apa? Kula ndurung wedhek kok. Dalange jan wis tenan. Pengpengan ngono. Jan wis kan. Jan iki. Kalau sing kaya aja mbok ame, Mas tak omongi. Apa? Iki mau dandan ning tebon. Hah? Tak kira iki sandingku ya iki. Terus? Tiwas lehku pipis ngadeg bareng jebledu iki kok. Lah terus? Banci lagi teko kan. Lah terus akhirnya kowe piye Loh, pipismu? Mas Klitik iya nyapa? Gedhi to aku. Ngomongne. Apa tebu apa piye sing gedhi? Ora mehku awakku leh dandan ning mburi kan bareng karo cah-cah iki lho. Oh alah, badanmu sing gedhi apa? Ora yo sing diseret kuwi mau. Nah ini wong telu ya, Bos ya. Loh, lha nyapa to? Oh, dhewe, wong loro. Wong loro no. Ayo. Anu kan ndonga buat Kok? Ude Nggih. Jayamulya. Kae kekasihmu engko di. Engko tak goleke wektu, Mbak. Maya kan santai Nggih, mawon. nggih. Nggih. Wis pokoke Saged. insyaallah. Bapak Nardi tampan sekali. Nah, ngene lho maksudku. Insyaallah. Kowe nek nembangno irungmu ora mekrok ora iso to? Angger nembang kok mesti ngene iki ngapa to? Irunge biasa wae. Mas, cobi panjenengan. Insyaallah. Loh, kepenak lho. Ayo, coba. Wah. Lah ya to mekrok to. Irunge aja mekrok, biasa wae ora. Kowe lek ngelokne irungku enggak apik, Heh. padha karo kowe ora seneng karo kudrate Gusti Allah. Loh, Nah, iki lho. lah nyapa kok ora seneng? Ora nrimo ing pandum. Pancen ya irunge kaya ngene ya. Lah nek lak bersyukur to irung glon bolongane ya madhep ngesor kabeh. Lek Madhep ndangak. dhuwur ya kaya sepur bumbuk. Ya kaya sepur apa-apa lelek udan ora ya ngecembong ya. Wong iku kudu apal tembang ngono. Apal-apal. Bisa ora? Nggih papat. Bisa to? Saya. Saged betul. Saged. Kudu eling lho. Ya. Coba nduk. Bisa ora, Nduk? Coba. Napa? Sampeyan iso tembang. Ayo to. Ayo. Eh? Para aku kene. Lah mau cari ngejak kanca. Engko kanca tak golekke. Apa ngejak kanca? Bengi sida. iki. Sing nimbali Bapak Nardi. Yo. Bapak Nardi memang beliau baik sekali. Sudah terkenal petani di sana sini. Insya Allah Bapak Nardi banyak rezeki. Amin. Asoy. Weh yo. Iki sing tak enteni yo ngene iki. Enek asone barang. Cara ngajine tajwidmu iso apik tenan. Apa sih, Ngono. ya? Ngono. Usahane udene Jaya Mulya. Ya. Kowe ora dadak ngenteni ngapa to ndang Mikir, cak ngono lho. gedeng mikir. Dadak mikir wong bendina wis ngono. Ude, cak ngono. Iya, iya, Kowe tak. mari ilmumu mbok entekne karo wiji mambengi iku lho. Ngono aku yo ngengeno ukel. Lah iki ora dingengeni. Ngengeno sepelan. Ude Jaya Mulya karyawane pancen prasaja. Ora lali mujudke syukur nanggap budaya.
insyaallah sak kabehe panjang yuswa. Asoy. Yo gini iki lho. Layak kowe njaluk sinden kowe butuh mark asoe kuwi to. Dulur iki yo dulur ngene iki lho, sing apik ngene iki, sing apik. Iki seru imbal-imbalane oleh. Terus. Matur nuwun. Asoe. Urung. Lah, kowe kakek asoy. Urung. Asone kok ae. Wah lah aku salah begitu ping pindho kene wis kudu asoe. Wis ora cetha kaya. Matur nuwun dumateng sedaya penonton. Nonton. Muga-muga sing dipingini bakal kelakon. Aja sambat yen lenggahe sak ngenggon-ngenggon. Iki. Ayo. Ayo, lantiping panggraita. Iya no, golek slamet dhewe-dhewe no. Bangsane iki. Ayo. Yen entuk rejeki kudu paron. Ayo, ya. Tegese paron iki sedekah. Bareng-bareng karo sinden. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. adama bi'ilmillah disolatan imadah ilawan Bapak Nardi usahane lah iya tebu. ya Nah, yo ora babu-babu ak culek mripatmu. Mikir gendeng mikir mesti banyak dadak-dadak. Makane to, aja dientek-entekne karo wiji. Pancen Pak Nardi yen tak sawang sugih ilmu. Piyayine sepuh yen durung ngerti ayo mbek guru. Iso sukses mergo Pak Nardi bekti karo ibu. Kisah lho. ini Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Ayo tak teruske. Mikir aku ya mikir. Oh, ayo Jan. Ayo. Pangenteni kancane slak. Yen Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. saben-saben dahar Bapak Nardi mesti gawe opak. Iya. prasaja lah wis prasaja. Ora lali tetep bersyukur ngrasake enak. Senajan penak Bapak Nardi ora kapandhangan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adama bi'ilmillah Ora lali enek syukuran nekake wayang. kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang. Insya Allah dek padha dipujekke rezekine ra arang-arang. wong lek lambe lecet iki. Tak pikir, gue tak pikir. Terus rang Padha Tak pikir gimana? salahmu to. Oh disisan. Sak sir pundi sing dhisik. Wong iki golek aman dhewe. Ayo, jale. Piye mau piye mau? Dah alah. Saben syukuran ora lali gelar wayang. Kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang. Yen delok sedekahe ra arang-arang. Mula saka kuwi saben adol ora
orang. Yen dipirsani dalange lenggah namine Mas Gareng. Yo. Gareng. Mas Rudi Gareng senengane dahar tengkleng. Seneng aku kuwi. Piyayine bagus, rambuté dawa, tur rada mentereng. Oh ya apik. Yen dijalui tulung karo kanca mesti enteng. Ora lali ana dalang, ana dagelan. Yo. Lan. Siki cak-cak. Muga-muga rejekine sak paran-paran. Rino lan wangi ora lali nembah ming pangeran. Lan ora lali menanamkan jiwa kekeluargaan. Anak gawa sinden bengi iki cacahe 12. 12 ndi to? Lah kae loro mbek hitung 4 lho. Anu jatah to. Ngawur. 8. Bengi iki ra lali Mas Rudi Gareng ngasta sinden 8. Sinden 8 yen tak sawang pancen ayu-ayu. Saya ngepinggir dhewe senajan ayu awake lemu. Kowe tak omongi kuwi ngono ya kendaanku. Wis malaras. Ngusak tak goleke kanca ya. Ana basa ending tentane gendane. lha wis senengane dheke. Kala suwi ya Pak. Senengane dheke. Lho iya no awake dhewe urip kudu geguyonan ben ora tegang. Nek ora tegang mesti panjang umur. Kaya ana Silva Nur Maulita, ana Mega. None hop. Menika wonten warang kono. Ndi? Oh alah, alah tak kira lek karyawane Pak. Saged. Tak kira lek karyawane Pak Pintu. Saged, Mas. Pamane. Iya. Pilih endi Mas Kluthuk? Mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Jan menikmati tenan klip Aku iki. suwi lek mau mbok cium kene, saiki wis dalil kene iki aku jane masmu apa gendakmu. Aku iki tresno lho kan sampean. Yen kon milih. Kawak tresno iki. Ora, tak gawe halus rada Sunda sithik lho. Iya. Pilih endi Mas Kluthuk mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Mas Jok Kluthuk. Pinter. Apa mulai enak ya? Kok teko abab ku rumah sang. Iki dhek bengok cara Sunda. Lah tinggi mana aja. Kowe iki tas mangan apa to jane kowe iki? Batang tek telu. Yen kon milih, Mas Jok Klitik. Yen kon milih, aku pilih mangan ketan. Weh lali Mas Kluthuk. Aku sewi. Ngrayai kaya.
Pilihan Dimas Kluthuk rapi perawan apa rapi rondo Mas Jok Kluthuk majok Kluthuk yen kon milih Mas Jok Kluthuk yen kon milih aku pilih rapi perawan kok rapi perawan enak era karuan sebab Sebabnya apa kok pecicilan lho? Bangsa dadak joget yo ngopo? oh enak ya musik Lu kok iso cikile diguak Mas aku. Kok rapi perawan enak era karuan sebab apa? mergo rung pengalaman Nek rapi rondo. tadi lagi Matane iki lho. Iki lho. Nek rapi rondo. enak rasa piro Sebab apa? mergo tilase yogo Sik yoga ndi? Yoga ndi? Yoga A apa B apa C? maksudnya iki Ini iki steril. misalnya tilase yogo iki tilase Kok steril masamu kabeh apa piye kok? Steril. tilase tidak tanggapan ngono lho Wong ngono. Iki ana sinden loro. Sinden cahayu, Sesuai nggih, karo bawamu Semi Sunda ya. nggih niku wau Jajal digawa ning Parahyangan Terus, sisan. nggih, tembangipun napa, Bos? Balon, balon. Hah? Bajing londo. lontong Loncat. waduh Bajing loncat. Engko sing nembang iki kae sing joget. Oh, Nah, alah. lho iki anggenmu tak latih lho isuk mau. Mega iki wah. Temu latih kleru. Apa? Iki nek mbok latih apik nyekel mik. Lho kuwi nyekel mik ditukne rono. Iki piye to ga kowe iki kok ya Lek mung latih piye to, Ga? iki kita lagi tilase poro Sik Sampeyan to. kok minyak aku to, Mas? Ora klitik iki ya ngawur. Mosok enek sinden nyekel mik ngene. Lah iya. Lah Kok iya. saya tak kene mburi? Ora Jeneng pirsani to sing kene yo ngene tak matne mau yo. Ayo bene mik yo tak sak elek nggawa to kaya. Tak weling. Nek mik mbok kek ngendi-ngendi enggak apa-apa. Ning nek sarane Om Kritik, nek nggawa HP, weling Om Kritik lho. Aja wong wedok aja disaki ning kene. lho nyapa Enggak baik. lha kok iso Wong wedok kok ngesaki HP ning kene. Wis to tak jamin. Nyapa? Telepon angel, WA angel. kok iso Apa? Sulit sinyal. lha nyapa Lho, kene melewati daerah pegunungan to, Mas. Wangel iki. mulane nek ning pegunungan Heeh. kuwi HP-mu titipno bojomu terus karo wong lanang kon ngesaki ning kene wis saya jamin dimanapun tempat itu sinyal pasti baik Sinyalnya mesti banter. pasti banter kene Lah apa? cedek tower dadi kene iki Iya, masuk Ya, akal, masuk akal. tawere sak nil. Aku ngomong, aku ngrungokne omong-omongmu kok saya mumet ta aku. sementara tower rusak mergo Aku dudono tower endi? oh sik rusak bos Sik pembenahan. pembenahan mergo mau diseret iki Rusak apa bundas? bunda Tower kok bundas kaya. Bajing loncat ya. bawa iki Nggih. Bawane wis Iya. pilih Bawa. endi Bawa tuh sithik. kowe rapi. Rondo apa rapi setan kuwi mau lho. Perawan, maksudku. perawan. Heeh, perawan kuwi mau lho. yo sama sing nembang jenengan sing joget ya kaya Nggih. asalmu sapa nduk aku lagi Mega sama sapa Lita. eh Lita, Om. ya Sing banter nduk, rada banter Mas klitike dadak nyablek. Lita, Om. Pon. Pon mireng. limo ngono ya Loh, iya, linya harus panjang. oh Iya. Pencetakan. Loh, ben kersane Ya, ya. genah to, Ya, Om. pencetakan makna. Iya. sing kata penting ya Aku gak ngerti kok sesuk sekolah. Enggak marane klitik marai neng tower barang ngono lho akhire. Ya. Engko kancanono ala Sunda ya. nggih nggih Ah Mas Klitik Mas Kluduk. Le jenglengen engko lak ben. Loh. Anu to. Wong kowe arep anu. mosok bawa Bawa iki. bawa itu Lho, pilih perawanmu dudu bawa ta kamu? bawa iki sak Oh, dhewe alah langsung kasih. Sing bawa kan wis kowe. konten ayo trik Ah. Yo, intro cantrik. Kumaha tu ayak naon si melukukuk. sahadi itu Yot. Oke, Mega golek nggon sing ngombo. Bagus. Oh. Waduh. Aduh.
Omah aku omah tutup sahaeta saiki kan Mega karo sapa? Lita. Nggih. Wis mben ning Mbogem Mbak Sendur karo Krisnia. Nggih. Wah, wis tenan. Kudu siap, kudu siap. Menawi Lita kalih Mega menika saged kula wastani kembar duo bajing. Oh, duo bajing. Duo bajing. Cilik-cilik ya bener. Cilik-cilik bajing. Duo bajing. Menawi menengke Mbak Sendur kalih Mbak Krisnia menika duo garangan. Nyapa kok ra duo regul pisan ben rada kereng rumah Rada aku. gede. Kok garangan piye to? Sinden ke macake ayu-ayu kok mau garang-garangke iki lho. Kowe kulino garang bojomu berarti? Betul. Tenung niki mek anu Sasmita. Oh, Sasmita. Sastomi. Berarti sampean asline jenenge Sasmita. Sastomi. Melu iki angel, tak mambengi. Lho aku iki nonton Kaum Masir kuwi nyusul anakku pangkah nangis. Oh, cara aku tak racun. Anak adalah anak kok rumah aku diracun Tekse diracun kali rasa. Wong ngono. Iki bapak tak nyusul ommu klitik karo kluthuk ya. Jangan. Ngono. Bisa muni jangan. Lho piye to rumah aku? Biasane ya lodeh ngono. Iki aku nggawa presiden saka Nganjuk. Ana genduk Wida. Wida. Kene ben jumeneng spote sing dawa, Dik. Oh, siap dawa. Tungno. Gling. Nah, niku mawon. Engko bar iki aku iki Pak Nardi juga ngrawuhi bintang tamu lho nanti. Sing anu Mbak Maya Praga. Oh iya no.
Sore mau wis digoncang. Pengen iki niat kajanipun Pak Nardi pengen berbagi kebahagiaan. Iya, dana rasa nyenengke warga masyarakat sekitar karo tasakuran. Amin. Nah, kene Nduk Nadia. Nggih. Sapa jenenge? Nadia. Nadia iki lek sing anu kae kaya tak kuwetak Mas aku. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare panjenengan, Pak? Alhamdulillah sehat Cahayu. Sehat nggih. Seger waras Cahayu. Oh, nggih, awet timur to Pak jenengan. Oh, iya aku selalu nang etan. Boten maksud kula niku awet enom ngoten lho. Lho, iya ono kanca-kancaku enom kabeh kok ya. Lah nggih. Contone kritik enom. Riyen niku brewoken lho jenengan kok saniki kok bersih. Anu, kula sampun saged tumbas kerokan. Dadi titik-titik Jane kula nggih kerok. anu lho Pak, anu. Dalem? Sampeyan ki Napa pripun? doh kono ki ngematke nggon wayang, garapan, Kuwi lek- sulukan, ngematke kok brewok. Kuwi lak ya sing biasane to, Mas. Nggih. Lah aku kan gak biasa. Aku suka sing berbulu-bulu ngono kuwi. Nah, nek ono sesuk Ono lho, tukokno Mas. pitik talkun, enek bulune. Bayakno dek iki karo sulak seneng. Iki ben nembang pundutanipun kanca-kanca menika Mbak Wida. Nggih. Wah, ape Nduk jenengmu? Tembang Wida. Wida. Wida Wida. Wilayah keramaian yang menjadi pusat tujuannya. Apa wilayah ngendi kuwi? Wilayah, jadi senengane ngemol. ngono. Oh, ngemol. Iki lak sinden Gensi to, sinden-sinden saiki. Ya. Apa gensi iki? Peh, jak mudeng neh. Mili neng nial. Iya. Oh, sak dhuwure niku. Nah, ngono. Dadi Oke. kuwi itu wilayah rame yang menjadi pusat tujuannya. Heeh, tujuane ngendi kuwi? Wilayah apa, Mas? Ya kaya mall terus nggon supermarket. Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Iya ta? Iya Tuh. ta Mas Kluduk ya? Boh. Kok jahat. Iki kok tujuane nggon ulune to iki. Mas aku. Oh iki marai. Nang ketir ngono lho aku ngrasa. Nyingkar ingku. Wiwi. Oh iya ta. Sapa kae? Wira suara ngendi kae mau apik suara. Pak Margono ta kuwi? Pak Margono ta kuwi? Ngawur Peru. Kuwi jenenge Muji ya kuwi. Heeh. Jajal bawa sekali tempo ya ora ketang apa ki? Gebek apa kok gebek apa ki judule? Selebe. Gebek apa? Sebelah. Gubuk asmara. Buk asmara. Ya. Nduk apal lagu iki ya? Sing apik lho, Mas. Ini tak Ini. tutik. Ya. Apal ya Nduk ya? Apal. Jajal umpamane. Umpamane na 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 nino nani. Kuwi apa Nduk? Apa Nduk? Sore-sore Lagu. Judule, Tembange judule. apa? ketuk. Wah, ya Allah. Weh, jan. Jenengan tek loman to, Pak? Klitik lek cawe tok. Nino nino nano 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 nani. Apa? Niki judule. Ya judule. Wiwit pian kula. Joko Mlarat. Wes. Sama Loman. Seneng aku lek ngene iki. Jajal. Wis Loman. Jajal umpamane none nano nani. Selendang sutra kuning. Iya. Tawe Ya. itu. Parah. Kok tak kei, Pak? Iku bagiannya. Brodol. Nene Nduk. Piye, piye? Nano ni nani no nano ni nani. Ali-ali. Karo sini nanyar lomo ngono iku. Kelingan jematun. Noni nani nano no nani nano nino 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 nano nino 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 nano. Buta galak, buta-buta galak. Sinden tenane ngene iki. Lutuk tuk. Pamane. Nino nino. Apa duk? Sankas. Iki mudeng Oh, sampean ora- Neno nane ne. Caping gunung. Caping gunung. Oh, sampean belajar ro, sesuk iki belajar ro. Cak-cak ngono, Mas. Iya, aku Kowe iki iso, kok. iso. Nani Kuwi tanggapan campur sari ning ngandeng kali kecemplung selulup. kira. Judule dawa men kaya. Sampun iki telas lah. Pun telas. Karo Nek Telas. oke nduk, nggowo oke aku. Oh, nggih. Wes. Niki ikhlas nggih. Gowonen Ikhlas. aku ikhlas saiki iki. Kritik iki sekmu ngono kuwi angger lek sinden nanyar lomo ngono. Oh. wah yo ora lho. Nying. Oh kowe meri-meri nyonya. Lah ngono. Ape ono, ape Aja ono. karo wong liya tok dulur iki Iki diwehi.
pancen sing nimbali ranono liya lah. Pak Nardi. Pak Nardi ki blobo kok Nah, itu Mas Gareng nggih. Dadi duit sing ditampa ki barokah. Iya amin amin amin. Ben saya barokah ditum-tumke. Iya penting lho kuwi. Sing penting sampean kudu ngerti asmane Pak Nardi. Jawabane kudu Pak Nardi. Sing digawe Pak Nardi. Ngono. Nah, ngono lho. Didemi ngono kuwi. Sing duwe Ude Jaya Mulya Pak Nardi. Nah, Aku macam iki wis aku lek apal ngene iki. Julukane Pak Ganong kuwi asline Pak Nardi. Nah, ngono lah penak. Lah kok jaman Pak Nardi gampang ngono. Sing duwe truk sak menimbane sapa? Pak Nardi. Oh iya. Ngono lho. Aku iki sapal. Dadi les ngene-ngene iki aku wis paham kok jaman Pak Nardi mesti aku mesti iso. Kowe duit karo Pak Nardi milih ndi? Pak Nardi. Ya wis kae lho, Pak Nardi ning kono lho. Halo Pak Nardi. Ya wis bojomu, Mas. Pinter, cerdas cermat pinter. Oh lho, Pak Nardi lenggah lho. Halo, wis. Wong duit ra seneng nang yo pengen karo Pak Nardi. Pak Nardi nyun 50 ya, Pak. Lah kok njaluk kaya. Aja ngisini to, Mas. Di sini. Lho iya. Kak guyon. Ya ben di Nggih. Bawa. ben di bawani Wida iki ya. Tenan Niku. mam napa niku? Wah, Pangkur niku, aku. pangkur niku nggih. Nggih, dahar napa Pak Dalang? Aku iki tenan, Nduk. Nggih. Hidup adalah makan aku Makan. ngono. Mergo iki lek rane Iki sing tak pangan kan kanggo apa? Mbako iki, mbako. Saya setu Mbako. Rokok tak ulu. Nih. Le. Apa? Andukmu le. Ngomong ki cerbet. Iki sekti lho iki. Nggih. enek. Sekti. Banyak lamu yo. Dok, rene dok. Nyok. Taplak ning tanggung iki diukel e pangan. Kowe tak nyok. Lho. Hmm. Pen kabeh nyok. Bah. Kowe pokoke iso njipuk dhuwit iki tanpa nyenggol anduk. Ngene ya enteng lho ngene. Iki Kuwi jenenge mbok cutik, kuwi mbok cutik. Kuwi jenenge Kuwi mbok cutik. Ayo. Alah, kuwi mbok biak. tapi cara. Wah, kuwi sapa piye lah? kuwi mau piye lek mau anu? Moh aku duwe Lek mau anu. duwe kaseten kok ming ora enek Iso imbalane. lha kuwi ketok lho. Kowe njajal dhuwitmu kene kono. Aku enggak duit. Anu, ini Oh, iki mau anu ta acarane main blendes. Ora, ayo njajal. Apa? Kok duwite kancane kok ya? Ayo, Tenanan tak lha kowe budal sangu apa ora? duitmu ndi, Dek? Alah, kok utang aku dhewe ra sangon. Nyilih dulu ya, Dek. Ora, Gak oleh, Mas, gak oleh. Teng. Kudu duwite dhewe. Oke. Kok celeng melu ta celeng? Leng duwite leng. Kateng. Dulur. Dompet. Mangsane. Dadi maksudnya dulur panggah duit obah ngono. Duit tobat. Totoan ngene aku tak dompetku. Njiko duit tanpa nyenggol anduk ora iso. Oh, lah ya andukku Iso kuwi jiku berguna. Mangsamu. Oh, tokno. Tak dompetmu. Beh. PN iki. Pira kuwi? Sepur ora hitung. Sik, iki tak benakne iki ngene iki ya 2.500 iki. Iso njukuk dhuwitku tanpa nyenggol anduk iki PN. Wah. Kowe ngino karo aku kowe. Ya. Putune warok mangsamu. Kuwi enggak sak dompete enggak ya. Gangsaran, Pak. Salam. Kaki danyang bau reksa bumi ngriki kula nyuwun pangestu panjenengan. Kayak Mudin. Dulur papat 5 pancel ewang-ewangan aku anggonku. Jikuk duwite masku kluthuk muga-muga tanpa nyenggol anduk. Contolot. Centelehet. Lemek turu sing diarani karpet. Jenang desa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge Kepet. Oh, mantra iki enek karpete. Lipat lipet wesi saiki pojo saipet pet mampet ilang duwite gluthuk. Oi. Agus iki ketok setelane ya. Kayak tukang sulap ning jamu-jamu. Setelane. Nah, ini lho Mas. Wong iki sing penting dibuktekke. Nek ngene iki anggere aku wis nyebut ngene Mbah Ndoyo, ilang dhuwitmu. Alah sing sapa? Lho, Urung mak jimuk lho. wis tak jipuk. Tapi wis ilang. Ora enek, Mas. Wis sarana gaib. Lho, sing penting jikok tanpa nyenggol anduk. Masa? Lah delok dijajali. Lah. Isik ngono. Lah ya wis, nek isik ya wis. Nah.
Nyapa? Duit kono. Lho. Kebo sapi gugu apane? Keluane. Menungso. Omongane. Kowe ngomong piye? Kowe ngomong sing jukuk duit tanpa nyenggo landuk. Lho kowe apa lho? Lah iya. Lah iya, apa jukuk wis enek duit ning kono. Lah sing nggo anduk sapa? Aku. Lah yo wis. Lho, Ya wis bener ngono, Aku ra Mas. nyinggo andukmu kok iso. Lho, ra ngerti entuk tambah 50. Lho, napa, Mbak? Lho, kembang jagat, ngerti? Kembang jagat 50.000. Kowe kurang lecet kowe. Adikmu lecet kok. Ra mudeng kok kowe. Sesuk sampean belajar licet ngono lho, Mas. Dadi ben ora dingge pok-pokan. 350. Ah, ngenehi awakmu 200. Heeh. Dadi Balik. Tadi 100. 350. Akeh memang, Mas. tak tekoni. Oke, aku ora masalah. Saya itu selalu ikhlas apa yang sudah saya berikan ke kamu. Nggih. Kowe calon didik betul kok apa? Tak tumbasne Rajakaya lho. Apa kowe? Apa roh Raja Kaya? Rajakaya iki open-open. Apa? Ya kebo sapi, Wedhus. wedhus sak panunggalane. Pitik sarane piye? Titik. Oh, Dalek wedhus. mbeh. Betul kok napa rencanane? Sapi. Sapi sarane piye? Mo. Wah, ya wis tak gone kene. Nah, ngono lho. Lah Hot sontol hot. Pati 50. Cek wong loro ki kok padha lecete to rumah saku. Ora cetha. bisa bahasa Indonesia ta? Iso gak wis gak sida iki ya. Rumah saku. Wis, Yo, gubuk 50 lagune. Apa ki mau? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nyingkar. Sepiro Mas Deni? Jaluk lah. Nah bener. Iki lho. Sampeyan kok lungguh? Lho aku linggo tapi ngadeg. Ya. Weh kowe iki Lah wong ya bundas ngono jare kok iso. kan mau panggang awakne anten. Nyingkar nyingkur. Mas Luduk. Rodok dedek. Sirahe aja ndangak-ndangak ndingklu. Dodone ngene sirahe lho gagah. Bahaya. Ngene lho simetris. Nah. Dodomu iki. Nah. Wo mek dodone Nah. mongal. Karo mlaku. Nah. Wiwi. Yo, Wiwi. kurang dhuwur. Wiwi. Kurang gede. Wiwi. Yo. Wiwi tane kan Sing wipo. Wiwi tane. sing nembang awakmu ya. Ya. Dabing ya. Wiwi tane. Yingkar yingku. Mas klitik tenan kok irunge iso mekrok-mekrok. Ya Allah. Suarane apik, suarane apik. Nek kok lek ngelokno irungku tak cipok mborok ngono. Jarene Mas klitik ngono. Berarti aku sing ragat sing nyipok iki. Ngomong ya menange kakang ki ngono kuwi. Asoy. Menange kakang ki Aku ngono. melu, Mas. Melu-melu iki ra sangko. Kok nek urine tok ning tebon-tebon sepi-sepi tak asoy. Tak asa. Ayo, sing apik ne Mas, sing apik. Nah, sing Lingsam. Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyu. Iya. Wo suarane Wida. Oh. Yes. Malah kaya sponsor tisu magic gak di sini. Ora cetha. Lingsem. Lingsem yen ke mutan. Wida. Dalem Kang Mas? Cepet-cepet mlaku nih. Ora. Kowe roh apa bedane truk karo aku Cahyu? Napa to Kang Mas bedane? Yen treke dinggo momot tebu, Heeh. tapi yen aku dinggo momot atimu Cahyu. Oh. Mas kluthuk. Lah kok guyumu gilani ya? Sik Oh toh. ayu lah kok guyu. Wida ki malah kaya kuntilanak lho. Apa iki etok-etoke Widaki roman karo Joko Kendil. Heeh. Aja to paling ora Joko Dolok. Aja ya gitu. Joko Kendil. Aja. Kendil. Kowe dadi kendil tenan kowe ndek kakang kendil repot tuh. Ya. Iya. Terus dong. Konti emang. Kok terus Eli? Ben ketok rumah. Ya sangar.
Wah, apik, Mas. Ya Dadi Allah. Apik. Loh, apik loh, Mas. Iki untuk kaya ngene iki efek kakek ngerokok ditebu ngene iki. Mas, nun sewu Mas, nun sewu. Iki ene rambutnya iki lho Mas, ya Allah, cangkemmu dirubung rambut ki lho. Pancen aku sak kabeh untuk rambutin. kowe tok-tok ya, totoke kowe kedanan karo kuwi, Niki? kesesem ya. Oh, nggih. Senajan to elek rupa ning sampean tresno. Iya, iya. Jenenge sapa Mas? Jenenge Ya kok Edi. Edi. ora kendil ta? Umpamane kendil. Awakmu rada rada sing penak mlakune. Awakmu rada kenyi, bindeng sithik. Oh, isih ha, kamu isih ha. Siap. Ya. Siap. Kang Masku jongkok kendil. Ya ayo, ya ayo. Ya ayo banget iki. Aku eneng lho kowe. Olah Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-emasan. nek iki tak nukokne men lam, kalau tak nukokne men anggapan iki nak tak tukane otol, tak tukane otol. Ah? Apa kuwi? Otol metik. Apa kuwi? Otol ya apa Mas? Apa kuwi? Otol etik lho. Oh, motor. Motor metik. Otol etik. Oh, anune Patrick. Apa kuwi? Trik aja mok tawakne to le kaya. Nyapa? Kowe njaluk. Lang iki enggak ungu. Guyu kekel iki lho. Marem. Ora. Nesu. Su. Aja kaya mangkono Kang Mas. Mas ya rupamu kaya ngono aku panggah tresna karo kowe. Otol etik lho. Iki. Otol Otol metik. etik. Montor Etik. metik. Oh, motor Etik. metik. Ah. Walah montor Patrick. Otol etik iki Metrik. sing nyes iki lho. Sing nyes. Walah, anu nyetrumi wae apa Motor ngene. cas-casan gitu lho. Nyentuh iwake, nyentuh dengkulmu. Apa lah ngene kodene kok Sing dicas ngoten niku lho. Gah upilmu dawa iki lho. Gah. Motor metrik. Walah montor metik. Nggih. Kelet iki lho. Wah, klitik lho didudut ae lho. Lara lho cuk ya. Lho iya. Kalem ae. Kalem aja kok bruting lara Pak. Mas. Mas aku. Ora undeng ngono etik. Iya, anu montor metik. Ngono kuwi sesuk operasi lho Mas, mbok odot nemen ngono kuwi. Bawa terusno. Totoke awakmu topo tuh, awakmu topo totoke topo. Oh, alah. Lampahan. Apa muga oleh ana etik. Etik. Malah ada Patrick. Lelampahan topo tuh, topo. Kang kas Topo rokok. Nggo topo. Apa engko totoke malih. Lampune rada peteng sik. Ditutupi lampune peteng. Tresno tulus nadyan ningku buk asmara. Tuk tak tuk. Ayo Gus, kowe gawan ketoprak Gus. Lampu padam. Dengan tiba-tiba Sang Joko Kendil berubah wajah menjadi sosok pengiran piningit. Wah, Poh sangar. Loh, balik Mas. Oh ya wis. Assalamualaikum. Kok kaya wong Arab to. Allahu Akbar. Iya. nyapok ge Allah enggak. Rasa ge kuwi. Lah ini malah kaya wong Iran. Astagfirullahaladzim. Roh aku malah istighfar terus sampean kok. Masa enek.
Baru Joko Kendil wis tadi. Mosok Joko Kendil maling ganteng terus apa lambene lumutan ngono kuwi. Mergo pengen kakek numpak pental elektrik. Lambene lumutan iki lho ngantekan Mas aku. Ya lagune Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Iso lumutan kaya ngene ndelok aku demen ta ndelok-ndelok. Ini judule Atletik. Yen liwat Kenen sik to. Nggih, jenengan agem riyen. Kenen sik. Kula nggih malih penasaran. Enggak aku kena upasen anu. Enggak kena upase ya. Ora enek ya. Aman ya. Aman. Aku demen. Lah kok keteng to malian. Oh, lek ngene dadi duduk Mas Rudi Gareng. Sapa, Mas? Rudi Suru. Oh, soro. Nah, apik to. Assalamualaikum. Kayak Gus Samsudin lek ngene wae. Nyopeken ngene sangu sesuk Mas aku. Yo gubuk lumut apa gubuk Asmara. Nggih. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae londo. Heeh. Warna abang tanpa isih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andom tresno No. Gong tunggang. Catetan sajroning ati lo cahayu ora luntur saya ya merati aku kowe dadi karmo margeleren ning gubuk asmara Wida kae londo Tanggo
dadi besok ora lo lele lo kudu kae kabeh crita wayang wengi nganti geget apa yo kok jauh ya kibote sinten Pak asmane Agis jan terampil sekali Pak Agis Pak Agus oh Pak Agus Pak Agus Pak ki Agus. senengane numpak otomatik. Habis ini beli otomatik ya ya Bagus catatan sajroning hati Oh. ana luntur saya merati ya aku kowe dadi karepku mereka rupak asmara oh awae oh a pam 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 Nggih matur sembah nuwun. Terima kasih Nggih. Tina Remien Nduk, Mbak Wida. Mas Kritik. Mas, kepat-lepet betul liwas doyan dong selamat. Nggih, matur sembah nuwun. Wong bagus, sing baku Ude Jaya Mulya, berkah selalu, sukses selalu. Siap. Pak Ganong juga Mbok Kasih tansah mangke seger kewarasan sedaya sak keluarga. Lepat nyuwun pangapunten nggih, Cah. Bagus. Intinipun dalem nika lakon lagon lucon sampun. Lah. Mbak bilih wonten kladu ngatur nyuwun pangapunten. Nggih. Mudah-mudahan menapa ingkang dipun gayuh menapa ingkang dipun jangka Bapak Nardi lan Buse insyaallah kinabula sineksen ngamal jariahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Menika kula tak mbacun lakon sing baku kae ketoke garis katulistiwa kok ditonton kok kene kok saya ketok to. Oh kaya ngono. Ayo Nduk, diprepeki Nduk.